Iya, Pak. Ya ampun esuk-esuk ngetokke buta gedhe. Ora apa-apa arang ya lakoni kaya ngono kuwi. Eh, sore-sore ding kok esuke trewis sameh bubar. Ah wis bubar wae ya. Aja, Mak. Suwane ndi iki, Mak? Malah meng krang omah. Aku ya sok lewat kene iki nek mangkat sekolah ben ora. Hus. Mengko ndak dijagani dalane kene aja. Ampun nggih. Niki sowan teng pundi niki Kemusuk. Kemusuk Kidul. Sedayu. Ngono, Mak. Nduk. Ya kaya ngono kuwi. Acarane Wayangan. ora. Kok sowan mrene iki merga Ya marga dikon mayang. Kepiye to? Ora, merga apa jenenge iki ulang tahun. sapa sing ulang tahun? Channel Dalang Sena sing kaping pira 5. 5. Ngono, Mak, wis 5 tahun. Heeh. Wis 5 tahun channel Dalang Sena streaming iki madeg. Ya, Mak, pajan jos temenanan. Saiki apa jenengane? Krune Dalang Sena gaul-gaul ya, Mak. Gaul-gaul. Iki mau sik neng tengenku iki mau sore mau wis live TikTok. Potongane gondes wis kaya selebor miu kae lho, Mak. Ya ora kaya kuwi mulet. Mulet ki apa Potongan, mulet iki yang mulet pasti kesantet kae lho. kepelet, Pak. Heeh. Iki apa jenenge iki ya dihadiri oleh bintang tamu idolaku selamanya Mbak Mimin dan Mbak Apri. Nek sing sitoke iki Anu iki sing ditoke iki Mbak Lintang Kairo. oh saka Kediri ado-ado ya, Mak. Ngada-ada lho iki. Bubur apa-apa. Apa es buah. Saking Kediri, tepi-tepi Jatim mriko Jawa Timur. Wah, mau tekan ngomah jam 1:30 apa ya mau? Ora, maksudnya anu mau lho. Tekan kene iki mau jam kok 1:30 kawanen neh. Gamelane rung dusunge mau 1:30 iki. Mau tekan kene iki jam pira ya? Mau jam 6:30 iki aku dandan. 7:30. Oh jam 8 mau TV berarti. Gue lah tak dandani sih. Apane? Ya aku dhewe maksudnya iki. Ayo saiki nganu sik, Mak. Apa jenengane? Wis gawe sopo kae. Ayo kae sing ngrebab ki kae. Aku dolan ning omahe iki kok Ding. Sesuk Lintang nonton lho, Ding. Aku ya apa iya? Aku ya ngono kuwi. Lah kok jebulane temenanan. Pokal gawene Om Kiswan. Engko nek ana apa-apa le tekan kene iki nganggo transport lho, Om. Wis kuwi tanggungane Om Kiswan. Aku ora melu-melu. Sesuk tak terke anu gampang. Mobil aku tak supiri wis, nganggur aku ki. Sesuk ki, selo aku sesuk. Paling nyopir mabuk dhewe mengko.
Kok gaya arep nyopir. Ngajar mobil apa? Sik masukan sing koplingan kae mumet dhewe aku malahan. Ayo sesuk kok nyupiri Pak Baron. Ngatene Pak Baron kesenengan. Lah kok Pak Baron sik ning buriku iki wis seneng banget kok mau. Lagi teko mau springas-springis. Ding. Ngono kae jare mau. Ayo nganu sik, Pak. Iki apa? Mumpung ana bintang tamu, mumpung ana Bunda Mimin karo Princess Apri. Karo sisan apa jenenge berdoa mengko nek wis dijumenengake. Ayo luwih becik dijumenengake mung ndak aku ndak selek kentekan bahan. Soale lali kabeh mau wis tak pikir mau iki. Dadi blok geseh tekan kene iki mingan. Pun monggo Bunda Mimin Princess Apli karo aturi jumeneng kanca-kanca nyuwun spotipun derek spote ajeng napa. Monggo. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu nak lanang. Sugeng dalu. Ya ampun, kangen aku. Kangen karo Pak D. Heeh. Piye, Karo Pak? Bunda. Bunda. Ya nyatane lho, aktole Gading ki jaman disupetke ya njaluke ditanggapke aku lho campur sari. Sadurunge kayangan Pak Mantep kan yo aku ditanggapke Mamah Mimin ngono. Oh iya. Dadi pas Dek Gading tetakan, pengen ditanggapke sing padha-padha ditetakke ngono lho. Kan kan dhisik tetakan ya. Nyatane ya terus bocah ya dadi saiki kersa ndalang. Wis Mergo ndelok campur sari ning joget-joget dijotosi wong kuwi lho. kan joget kok dijotosi wong iki kepiye. Lah do kaget kok. Lho, iki kan nggih dalam rangkaian ulang tahun kelima Dalang Sino Dalang Channel. Sino Channel. Kelingan 5 tahun kepungkur sing ulang tahun pertama ning nek kleru ning anu nggone mburine Mas Hadi. Ning Brintik nggih. Iya, adewe dandan lanang. Oh, dandan lanang. Kaki akon teko to, Mbak, nek dahar niki Lanang kok, Mbak. kan ya Mas. Ya apa niki iwak babi ngono iki. Niki iwak babi, mboten Mas. Niki iwak sapi kula mboten kolesterol niki iwak pitik ngono. Mboten lah kulinane mangan apa? Mangan bojone kancane. Terus bar aku ngomong kan karepku jenenge aku dagelan kan ya guyon to. Jenenge aku dagelan guyon to. Lah kok ditanduki kanca-kanca warga larasi tenanan. Bar ku langsung do DM aku WA aku langsung ngono kuwi. Mesti dhisik dhewe sing ngrebab. Lah nggih. Sapa? Mas Kes lah niki. Nah dhisik dhewe nek kuwi. Kula Mesti. nyatet niat kula kan jenenge dagelan kan guyon. Kok kanca-kanca nanggepine serius. Dek kabeh dodekan gek piye kon aku nyanyi Pak Geter engko sijine Pak Tusio lara ati aku lah. Wah yen pambudi to mung agek awal-awal derek Dalang Sino kok arep ndadekke Darda aja nganti piye carane men guyub rukun kula ngono. Bangsa kowe iki kok kaya enak-enak ngono. Bar ki mula kanca-kanca Dalang Sino ki kanca-kanca warga lar ki nomere kanca Wiyaga ora ono sing tak simpen.
Pomone sing tak simpen iki mergo pekewuh karo bojone pomone kaya Mas Keswan tak simpen mergo pekewuh karo Mbak Ayu. Simpenen Mbak nek ngubungi aku ra iso apa ngebel Pakne. Ning nek liyane ora tak simpen aku njogo. Iman banget awakku. Karirku sudah menanjak. Heeh to. Hancur mun mergo kaya ngono antar pertemanan. Alah, telek. Soale yen saya buktinya ning pirsa piyambak. Nggih. Sing jenenge Mimin Pak Seno. Syukur. Cek. Ora wis muni. Guyonan kula meteng Sukino niku ikonik sekali to itu. Nggih. Sampai sakniki Mbak Mimin Sukino udah umur berapa? Sukino udah umur berapa? Ngantene sing ngilimi cawet bayi, nek sing ngoten niku lah. Aku tak nggo dhewe kok ira muat aku ya. Sukino ora lahir-lahir mah gur nemplek ae. Lah niki lho Sukino pun lahir. Wah. Nek ikonik sekali dados Iya. memang ngono ki kadang kala spontanitas yang luar biasa sing iso ditampa halayak. Lah menika isoe dengan berjalannya waktu. Arpa kadang kala dirangke-rangke kaya ngapa sedemikian rupa ru mesti dadi ning kadang kala spontanitas menika justru maca iso ketampa lah. Kuwi sing kudu diudi panjenengan sebagai dalang muda iso ngulir budi kabisane dhewe tetep jangan berpuas diri tetep iso dadi dalang sing keterima dalang sing diterima masyarakat sukses panjenengan sehat kalian dalang seno ugi welinge Bunda ya ngono Bunda kan rasa nunggu terus kan melalang buana terus Nggih Bunda nggih. Jawa Timur tak jajah mula lintang Kairo rene iki mergo kono tak jajah Lintang kira ya calon mantumu. nek arep ngerti nom-nomanku jaman rung remuk ya kaya lintang ngono kuwi Apane? jebles menik-menik ngono ki gur sak benik kaya lintang Kowe lahir kok wungkal kok arep kaya lintang. Berarti kira-kira 1199 lanjut ora 1112. lho mergo panjenengan ngerti aku nyen pirsa aku wis akhir dewasa ora pas lagi merempul-merempule iki ora Alah kowe karo pedete lho dadi jana pedet kok mbok ra ngono kuwi. Sing penting dalang seno tetep Jaya selalu. Rembaka Rembaka. Bawana tetep guyub rukun salaminyo. Amin. Ana. Warga Laras sugih. Ana. Mugi-mugi sansaya solid. Heeh. Tansah ngrembaka. Heeh. Ketuane apa ganti ya, Lek? Sapa? Apa Pak Ibut ya ketuane? Kok Seragame beda. ngijeni apa sebagian ngumpake seragami kono ngene terus bedani dhewe. Umume Mas, umume. Iki ulang tahun gelar setahun pisan kok bedani. Apa ora diningke apa piye gumun. Lah ya. Apa kuwi pimpinane ganti kuwi apa ana wawahan regenerasi susunan anu Apa Pak Ibut urusan. dalang awan aku ya. Kok dalang awan. Kok nyepelekke. Ya ora jenenge iki mau mbok menawa kesupen saking kokian ayahan. Apa Mas? Ora disengaja kok ketrisut wira payu piye. Lho iki iso nggo ngobati rasa kangen dhewe kalian rencang-rencang warga Laras, Dalang Seno kalian ibu-ibu pesinden lho. Pas kemarin Dedek agak nggak enak badan sedikit karena schedule-nya yang teramat sangat padat. Itu ya kanca-kanca support doanipun Mbak Mimin harus sehat, Mimin harus sehat, harus sehat. Ya ampun harus sehat. Aku ki ya iso. Kowe iki aja mental-mental iki nyawa balene kok mental. Oh nek aku ketularan. Walah. Ki Dek Lintang ya kersa rawuh. Heeh, Kediri. Lho dhisik isih cilik saiki ya wis wayu. Dhisik nek ngomong ngene iki. Iya kakak. Saiki sahayune kaya ngono lah. Apa nurun kowe ya kowe kan nek ngomong ya ngono kuwi. Piye? Iya, Kakak. Mbak Tatin Dik. Nyawang lintang apa aku tak mari ya Pri pupung rung kasep. Mari lek apa lah kowe iki lara apa? Mas ndang dadi pulih ngono lho maksude. Pupung rung kasep selak ketuan. Apa anu sik wae, dinggo terapi karo Bu Pratiwi sik. Karo Mbok Tatin.
Karo apa Mbak Prastini? Engko mah hiburane ger kerokan. Nggih, bakunipun derek pemuji. Ngrembaka jayeng bawana tetep solid, tetep guyub rukun. Amargi ya nek masalah golek pangan ki sewu dalan-dalan rezekine ning rukun menika ingkang ndadosaken tetep paribasan wong urip ki rasane ayem ya, Jas. Iya. Nggih, ngaturaken panglipur sinambi mangke nduk lintang dadi caosi wekdal kula nderek panjenengan Kang Pratiti. Apa Dek Lintang langsung ae to, Lek? Nduk lintang ya ora Anu niki apa-apa. Bunda Mimin karo sapa jenenge? Princess apa? Princess apa princess? Tante. Oh tante ya. Tante Apri niki nggih. Apa jenenge kirim doa kagem almarhum Bapak Ya. Seno Kowe Nugroho. sing anu Lek sing apa jenenge memimpin doa. Nggih. Menika Sak menika Bunda. khususon Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Cekap. Nggih, Amin. Amin. Ki Seno Nugroho pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyatane aku ro kowe iki ya isoh ketrima diterima masyarakat lumantan nderekaken Pak Seno terus di streaming karo Dalang Seno Channel. Lho, kaya Mbak Tatin, Mbak Elisa jenenge wis mangambar-ambar ya ora lali mula bukane. Aku seneng. Dalang Seno ulang tahun ya tetep melu nyengkuyung. Ora kaya kowe pasang tarif saiki men-men. Aku ya ora pasang tarif, aku wis matur karo Mas Hadi. Budhe Mimin nyuwun tulung njenengan ulang tahun Dalang Seno nggih ngaturi pinten kula ya ora iso kemecap nih nggih biasane daerah anu Sedayu niku 12 juta aku ya ger ngono to aku nek ra isine gur nyeritake ya to daerah mriki 12 juta perkara kok dikai 14 ya ora masalah oh. Lah kono nyuwun lho wong takoni wajibe ra dijawab to Mbak apa enggak tahu aku enggak tahu makanya tatin enggak tahu jadi nek wong tekoni wajibe dijawab Lah, nggih. nggih. Pira. Biasane nek lokalan nyuwun tulung ngeten nggih 12 aku ngono. Kuwi nyuwun tulung ya. Nyuwun tulung. 12 juta engko mulih kowe digawani cireng lho. Apa? Banci koreng. Bener aku malah sebetulnya sembuh awakku sik urung perawatan kok Mbak, kok sik ora masalah. Iki sembah sungkem kula ugi katur Ibu Agnes Nggih. Sugirawuh Bu Agnes. menika. Bu Agnes Nggih, lah niki wektu wau grogi nggih niku. Tani ditunggoni. Oh, Bu. Ibu. Nggih. Bu. Sungkem kula Bu ngapunten. Nggih, Jere nika. saged sowan wonten dalem nggih wong soalé nggih ngertos piyambak to penyanyi story kula kemawon kados menapa penyanyi nggih ngene sewu. Menika mboten cita penyanyi pirsa piyambak. Padha-padha wong wedok sing ngerti Bu Agnes. buat ribete. Lek men mboten sowan mriku kirike mboten kapiran to? Kok kira mboten kapiran. Nawa Ibu di Kok senengane? diaturi minggah panggung mawon. Oh, nggih. Nggih, monggo Bu Agnes. Monggo Bu. Monggo Ibu Agnes Widya Semoro katuran minggah wonten ing pepanggungan. Pados paring boten ketang sak klimah rong klimah. Nggih. Kalian Mas Hadi nyamaktaken ubur aminipun kalian Mas. Nggih, kalian dipun dampingi kru Dalang Seno. Wilujeng dalu. Sing dalu Ibu. Wilujeng dalu Bu Agnes. Sebagai apa ya, Lek? Oh ini Sebagai sing dalu. apa? Anggen iki kula nggih bingung Mbak Jani Pripun? niku. Lah pripun kula ken minggah niku ken napa? Nggih. Derek. Ngestreni Kang Putra. Nah. Ugi support dalam Gambyong. channel. Kok enggak? Gambyong. Gambyong kan gambyong kowe iki piye lho? Kok Lek kuanet. Gambyonge dhisik Ibu ki niku riyen wau. lho. Nggih, sakniki pun kaweraten.
saiki. Nggih. Ibu, wonten momen ingkang spesial menika saestu. Kadang kula ten bangun sok ngagem jargon-jargon sing nyumbuk menawi. Sampun srawung kalih panjenengan sok Tuane. anu napa nyocok penggalih panjenengan. Ketemu Bu Agnes wedi. Kadang kula rak nggih to wonten Kula nggih wedi lho Mbak Jane. wonten jargon-jargon yang kadang kula nusuk manah panjenengan saestu kula nyuwun pangapunten. Sukina pripun sakniki Bunda? Kake mulya Sukina kowe. Kekrek kowe. Saestu nyuwun pangapunten menika namung jargon-jargon spontanitas mboten wonten tujuan menapa-napa kejawi namung liput para pamirsa saestu. Lah nggih to Bu, jaman almarhum tasih Sugeng kok teng panggung niku ngaku-ngaku nek bojone Pak Seno ngoten niku. Nggih. Napa mboten upami wonten gimik ciuman nika kula mboten sing nyuwun. Alah, Kae lho ingkang nyuwun Mriku sing memeti Bu, riyen Bu. Malah dicethake. Lho nek prasaja ngeten kok apa anane mbok didukani ya ora masalah nggih to prasaja Pak. Monggo Ibu paring pangandikan kagem ulang tahun Dalang Seno ingkang kaping gangsal menika. Waduh. Wah, kula pun pesan kali Mas Hadi. Mas Hadi, kula mboten sah satu patah dua patah lho. Kok malah Ngancani kula napa negake kula to Bu Agnes menika? Apa negake kula? Alon-alon pasuryanmu ki wis medeni. Kowe tambah ngono kuwi rek Bu Agnes tambah gila. Hukumipun fardu kok mboten sepatah dua patah katang kula ini cuwis kok panjenengan. Lah gur Iso ngendika. karo bance kok hukume fardu ki. Ketemu pirang perkara. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Sekone. Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Ben didulang kok terus kok didulang sih. Didulang. Nah. Wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada keladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makebel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin. Nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agung. nggih. Soleh ya, Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh Pak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu soleh. Nah. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Muga Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok gumyak sing anu ya. sing Yang buka rodok teko. gumyak. Yang romantis ya apa wae. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul.
Lah ya kaya bercermin nek nyawang lintang Kairo. Lah pripun to beda lho. Lah ya padha hajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk nek aku nek kowe kok patut aku mandharani kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Karepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbok kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lho. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri. Oh, Nek iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit. Berarti berapa? 16 tahun. Iya, 15. 15 tahun. Iya. Dek Gading pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Sugeng malam dalam. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Lek apa Dek apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. oh. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing band heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblucukke ning nggon galeng. Lah ngono Lah kuwi. ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak ronto kok arep seronto. Mbok kelingan dhisik panutok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayo Mbak Yun. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembungnya maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah neng Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, heeh to nembung lah. nggih, besok mau kuliah neng di Jogja Jogja. njero dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo kan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu ojo pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora sida. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Tilang nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading gak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Abang lho, kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono, ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading kan Lho, coba balik nono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyapa wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki karek manem mbah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih, kalau dua, pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut sliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue, aja kaya kue. Lho. Senang gula lho. Aja kaya aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane mengakrami Ya ampun. Aduh.
lho. Rasane piye oleh rasane? Napas bantuan saka bunda. Mah kok ngeruh engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa jempol lho. Aku bisa mong anu sing gulat geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. Pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi tani Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalah. Kalian sing biyen-biyen. Gus salah ta saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok no. Anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratis tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak Diamat, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken. Wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel ka langkong. Napa kejadian? Ngopo Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang Pak plas. Pagur Lah, ketak-ketik. kok mau tok. ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. kudu Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne le ngajari mamah kae ora tak gunake to. Wah, Aduh mau Mas. ning ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogo wedi meneh. Ayo nak badut nana. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta le? Nika lho. Walah. Langkong. Wis Iki aku disengiti iki aku. kali sinten? Iki
Sukina ta. Wis nesu iki ketok iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas harta Langgami jenang kula ya, Mas. Nggih, jenang kula mawon. Duet kalih panjenengan Mboten boleh? saged kula, Mboten saged, mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Piye kata ya, Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocah kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena ning kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakal kepaten obor sinden. Ah, jan. Ayo alus suaranya apik kaya aku. Oh, Kowe aja lali marang aku iki Kang Mas mulikane nandang susah sapa sing ngancani Dek aku tetap setia serta tetap tresno ya Kang Mas dereng nate gawe kalah lan gawe kuciwa ning saiki barang bukti gawe kanjer malah lali marang aku Siti mesti ngaso terus ngajak aku jangan aja Ayo nok, dikancani joget adine.
ning saiki barang bukti kowe koncer malah lali marang aku Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang Sena. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyup rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur mbak nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah iki to, Nok? Kok lebih pergi kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Nggih. YouTube. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih so I love you too. Iki enek ucapan Lek. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Nggih. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing Ya. penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Baik nyepaki Daniel. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Supportive. Mbak Elisa. Kira jebulaku orang kira. Kira jebulaku orang kira. Ayo sing gawan warga laras kok dadak Iren. Iki sing enom. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean Iren kok blero. Lah ngopo? Lah nek radang cak cek cak cek. Zaman saiki rene sacet-sacet. Zaman kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun ini bisa dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe sing eksekusi kono ya wis berarti ya iki mau dintekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangking Yuli. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tatin. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Pucek. Bunga-bunga cinta semakin medekat di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kaya nganu ya. Rada sumringah. Ya, Rada nek baterai dicandra ora. kebudulan. Ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Nih ambune. Ya, dari Mang Ayu piye ya, Mbak? Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno. Seno, ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Mm. Subscribernya tambah akeh. Amin. Eh, Sing delok ya semakin sing delok Penontonnya Oke. viewernya. ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari Warga Laras tapi juga wayangan yang lain Lainnya. juga di streaming sama Dalang Seno. Ah. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya
Yogyakarta iso dibiwarake sak Nusantara sak dunia. Amin. Kira-kira kowe Selain manggon. mendoakan Dalang Seno Channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang bijak. Yang bijak betul. Biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komen Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, Sing penting ojo saling menjatuhkan. iya. Nek dinalar fane oke aku lho karo meneh Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong ora kabur. Nek dinalar. Iya. Neng biyen tau dhewe. Dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman sekono ya Mbak. Unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unangi kok ya talak temenan. Lek ben kita lho buka HP kok kita sedih ngapelek. Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes kok wis werna-werna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas ayo wong delok alok bebas. Wong delok ki alok ora undu apa-apa kudu Ya ning maca. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jojo kowe Terus itu kok ayo Tin. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun. wonten Kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Luar biasa. Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Yes, kok men ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga bar disawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu kok Lek. Ijek proses. Glodok isik. ya izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elis. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek mangayu bagya dari Putra Dikari Dina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warsa channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Mas Ki Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali akses sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga laras request tembang Pangkur Semarangan. Menika. Nggih, Ya, Kang ya, nembang tur Mbak ki. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing kan nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salamnya kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Iya. Wargi Mas. Arek omong ngono angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKL. yang masih setia Sobat sampai hari ini. Ngebiar, matur nuwun. PWKL. Apa sih WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa, Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, Oh, wes iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin honggo iki. Dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesik ya. Mingkar mingkurengu Gendone metu. Kuwi sing nyekel. Wes telo alo, sajepen melu kono, penonton gen kok. Lah kan tak kira bapaknya aku. Kowe iki nek angger nang kene mesti spesial Mbak iki. Ana digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Anti apa lagu ya? Karenan marati
Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama panggung Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki Mas sakyono sakene kok malih kentir oleh malah. Aku ngapet guyu. Lah yo kono melu Melu maktet. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata Merekarata Pindah beten Ora lho dirampungke sik. Pakaratine ngelmu Gong-gongan Sang Dwija. Mangga. Rodok mundur, Nduk, men pilah. Ya. Durar kewirangane kok le. Ngatur Ngaturane wis kanca. underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan. Lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mangapa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. Iya. Tok baygon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji Apa? Makasih supportnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Sampun. Ampun. Raketang sing kono mateni mic iki mau terus aku. Neng, Oto. Memberi kesempatan pada kalian semua. Iya, oto. Ora ya. Ora tak pateni ning meneng wae. nih oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Likmin. Nah, iki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi Oh, oke. lewung ki jatahe Bu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Oh, Wong agak ngetap kok, Pri. lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga nggak lewat apa-apa. sikik. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, limong kari dhewe. Oh, limong Oh, kari lewung dhewe, kari kae. dhewe. Oh, nyoba ya. Oh. Menurutkan gue. Ya apa manut? Oh iya. Ya, harapane kanca Berarti warga langsung laras. Fragmen. ramen. Ramen apa sing dadi
Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mbane sapa? Mbane sapa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak ras ronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa, ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing nyelekutis? Aku mbane kok. Kancane. Iki Koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu aku. Wasis ya wasis aku. Ya jelas lo Suminten kok. Apa nek sing iso nglawan Suminten? Lho, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki ta sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok Guna Seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalim ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku digawe Den Mas Broto. Ning kasunyatan Den Mas Broto saiki oncat. Lho, mergo saka pokal gawemu. Mesti kowe pamer awak. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye ta? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku sak sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Kok ta? Kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan kaya gerdu kok iki. Kok sik ta? Kuwi padake gerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek aku ra gur trimo. lamaran tetep Den Mas Broto milih aku. Aku ijek mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok apa gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Lho. Ana jenenge ayu ya ayu aku gede ya gede aku. Ora mokal yen Den Mas Broto milih aku. Ayo ya aku gede ngante aku. Ada Den Mas Broto milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene Suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. iki, Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke kanggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto, Iya diajeng. kula sampun kapangkelan panjenengan Kang Mas. Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuk ing damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora, Sum? sum. Ten mbok ora sum. Desa banget anak adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke Sum. Ngeten Piye, ke mawon. piye, Tan? Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika mongko panjenengan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amargu apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresna karo kowe to. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindah malih jenengan maksuli. Jenengan Rungokno itu pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur walaka pedang Den. ngendika Ya sampeyan. senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gak gerdune sakmene. Ya wis to. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen rak aku tresna. Gerdu ki kan ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa iki tak tutuk. gawa.
Aku duwe. Ya kok rondo bareng tutuk ro kentongan. Ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wula-wali. Panjenengan Den Mas. sampun kapan-kapan kali Oh, kula lho. Den Mas. Piye? Ning manut tok atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan mrika Mas saged nganti kono. Netranipun. Kok seta? Ayo konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok seta? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya, aku ki Nek tresno wis karo milih aku, kowe. Ya wis milih aku kok. Iya, Ditemen-temen aku milih karo kowe. Ya wis kene nang ngene ya nang ngene. Wis kene-kene Mas Broto. wis iki sing jenenge jodoh ya ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis kayak ngene wae. Ayo. Kowe nyeratenono kono genti aku tak kene. Nah, kowe nyeratenono. Ikan campur dan ono. Aku ya judek kok. Aku ya mah, ngono ben Piye rasane wong kapedotan terus piye rasane Den Mas Broto? Ngene. Lah kowe ra ndek Sedulur bathuk senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe suminten. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah, iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilagati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Plok. Milih aku ya mandek nang kene manteng-manteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya Mas. Coba sapa, Plok? Den Mas Broto. Pak Gur kon meneng aku, Plok. Iki ayo Dik, iki nek Wirang isen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan masih sido dadi manten. Ya mesakne suminten no. Mas Broto. Mas Broto kek kepiye? Den Mas Broto. Yo nek entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wis to, Tan. Itu dudu jodohmu, Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu, Tan. Mas Broto. Wis golek liyane wae, Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali, ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngene suminten? Mas Broto obrat. Mas Broto obrat. Obrat. Suminten ele. Obrat. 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 Alah, kok dadi kaya ngene suminten? Obrat. Jatuh cinta berjuta rasanya, dipandang dibelah Allah rasanya. Lagune mbok sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil, ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktu ku nongol, aku tahu yang nongol-nongol, ku senggol-senggol, ku kira botol, ternyata pistol. Tembak-tembak, dar. Tembak-tembak, dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene kene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho Lek, kae iki yo. Endi to? Oh, kae yo suminten. Oh, alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutan. Dadi Wes wong iki. wis sapri wong edan kosan Gus talah. Weh, gandeng-gandeng saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing senior. Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh dari Pak Seno. Nggih to. Iya. Lah, kita bisa flashback nggih to Mas. Lho Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetap menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Dadi ya botak. Tak tini ya kencang.
arep mirang-mirang Mbak Yune. Kok le arep menghancurkan karirmu. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Terus itu dadi mantel ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sisen wis malida, malu aku. Malida.